paman mandap saking Kancing Gelung sampun ke kanten Anasto kalian Dewi Asmarawati. Nah ya wis piye meneh wong jeneng wong doyak-oyak kene ora pasrah. Ya ora ngono kok ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Pedro. Nun. Nggonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Moke, oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sesuk wonten niku mbok ajenge ngono nek kagol penggali Malang Rekoso lho. Ngono sing kakung moh meneh. Wasisane Ngubotoro wayah Bathara jagat Iwati ayo ndadake kaget sira pati ingsun piji ana ngarsane ingsun Patih Wasisa Praja nun inggih diweji semban kula pengayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan wonten sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng abdi kepatihan. Mugi andados ing kawuningan nalika ing abdi kepatihan mapan wonten ing sakjawining negari kumitir acara maras raos ing manahipun ing abdi pinurun salomba pinanjeneng alun-alun nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan diweji wonten sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Asmaradewa pati wonten timbalan paran pawartane nggone ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakiting negara mula matur marang panjenengan ingsun menawi paduka kanggo tata rakiting negari sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapiyak karo luguring nusa bangsa utawi negari ing sila bentar medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji semban kula gawe bombong penggaling sun ora liwat pakaryaning utama tindakna selawase lan kaprayogakna nggone rong adem ngarsaning sun mati kawula nok inggih diwaji sampun mboten kirang prayoga inggih kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun aja ning padha saur manuk jenenging Sadya Manembrama marang rawing priyagung ing padha rawuh ana ing Gatulya negara ing sila bentar Purbawasisa wonten Asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula semanggaken paduka Gusti kula sanata patih ya kula nuwun sewu sampun kinten kula menika tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh menawing asmanipun mbok menawi kula mboten badhe lepat menapa para saestu ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing Dhatulya Negaring Sila Bentar menika menawi mboten klentu ingkang kondhang ngumandhang ngebaki jagat panjenengan Sang Tapa Begawan Durna kula nuwun sewu panembahan menapa lakar kleresan mekaten ingkang dados aturipun ing abdi pun Asmaradewa gandak blak guduk suanu gembal semorante hawala kula nuwun inggih ngger leres menapa dados sabda pangandika paduka anak Prabu Asmaradewa kula menika pandhita ing suka lima wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Durna wiladala jagat Dewa Bathara menawi mekaten persasat negari kula menika pikantuk kanugrahan dene namung sak negari alit teko karawuhan Begawan Durna ingkang satuhu kondang
wonten ing jagat pundi kemawon sami priksa belipun pejengan dika menika satunggiling brahmana ingkang lantik panggraitanipun ingkang sampun buntas kawruhipun penembahan. Matur nuwun. Sangat tanda tosaken bombong raos sing manahipun ingkang Bapak ing Sukalima. Dene samangke kula saged sak pejagong lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Tumrap ingkang Bapak ing Sukalima menika gesang wonten ing Madyapada menika menawi jembaraken pasrawungan. Menika mujudaken satunggiling kesugihan ingkang boten saged dipun ukur mawi menapa kemawon, Nger. Leres penemban. Nanging saderengipun menawi kepareng kula ngaturaken pasgan pono keramiku njuk ngersanipun Sang Topo Begawan Durna ing Sukalima. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa. Namung kemarung kula ngaturaken budya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Asmaradewa. Kula canjang pucaing weni dumawaing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan mugi kepareng sumen ingkang sawetawis menawi mboten klintu ingkang ngandherekaken Sang Topo Begawan Durna menika kula ugi nate mireng asmanipun nanging nembe sepisan menika kula sak pejagung menapa paduka menika nalindring mandura nalindring mandura ingkang jejuluk Prabu Baladewa Sinuwun jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat Patik Indra Jaladewaku Rama Prabu kasinggihan mekaten kula menika nalindring mandura pun Prabu Baladewa kuwi ladala inggih inggih matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng andika anak Prabu Mandura keparang rawuh wonten negaring sila bentar mriki awrat-awratipun dherekaken dhateng Bapa Begawan Durna anggenipun sampun keparang sowan wonten negaring sila bentar keparang kula aturaken salam taklimipun ingkang putra ing mandura kunjuk ngersanipun jeneng andika Kanjeng Rama Prabu Asmaradewa kula tampi andadosaken suka birawaning manah kula nggih mboten langkung kaske cakno anggen jeneng andika lenggah Angger Baladewa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantul ngersa paduka Rama Prabu Asmaradewa ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi dene namung sak negari kula kemawon krawan para sepuh para minulya ing ngriki lenggan menika kepareng tedhak wonten negari ing sila bentar nuwun sewu panembahan menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jeneng andika Sang Topo Begawan Durna rawuh wonten negari ing sila bentar upami kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping sangganing para nayaka miwah para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Asmaradewa penemban. Sangat ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Dene mekaten miyos sing pangandika paduka andadosaken tentrem raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Estunipun anggen kula sowan menika sepisan. Kula menika jejeripun brahmana. Jernyatanipun pandhita menika kedah jembar pasrawunganipun. Nyatanipun nada nembe sepisan menika kula sowan wonten regaring sila bentar mriki tanceping kekadangan paduka anak Prabu Asmaradewa. Kinten kula kadidene sampun sarawong pinten-pinten taun. Menika ndadosaken bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Sukalima nggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan penemban. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh. Lah menika estunipun sowan kula mikira mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika pun anak Prabu Duryudana sesembahan kula ing negari Ngastina. Sumados kula angulari wonten pundi durungipun negaring sila bentar. Keparenging dewa kula saged pinanggih praja ingkang disebut sila bentar lan sakmangke sampun saged pepanggen lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ta sababipun dene jeneng andika diutus dening Sinuwun Prabu ing Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana supados rawuh wonten negaring sila bentar. Menapa dipun keparengaken radi mingset anggen kula ngabiyantu ngersa paduka. Samun ngantos duna dungkap panampi paduka anak Prabu Asmaradewa kula sumanggaken bapa penembaning Sukalima Sang Topo Begawan Durna hendra ingkang puspitorum asiring
samirana mre. Sekar kadung oh ngas gandanyo naning diyo mekaten nggih. Sawanipun ing mbok ping sekali wonten negaring sula bentar menika mboten sanes kejawen namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka anak Prabu Asmaradewa. Magepokan kalian kawontenan negaring Ngastina. Inggih menika ingkang dipun lampahi wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kancan itu anak Prabu Duryudana menika bingung bingleng kenganglangan penggalihipun krana nampi pamutahipun atmajanipun inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kacarios Lesmana menika gandrung-gandrung kapirangu kapanduk beda ring katresnan. Monggo saras dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, Lesmana menika maloka bilih gandrung kalian putri saking negaring Sila Bentar atmajanipun Sang Prabu Asmaradewa. Inggih menika ingkang pewangi Dewi Asmarawati. Kula nuwun sewu, Nger. Menapa kepara nyata bilih panjenengan menika nggadahi putra putri ingkang ibaratipun sekar menika sampun nambah bargondo arum wonten negaring Sila Bentar menika jagat wasisaning Butara Wayap tur jagat ila dal menapa dipun dawuhaken Sang Tapa Begawan Durna menika apan kepara saestu. Oh menawi ngaten cocok cocok tegesipun Lesmana menika mboten damel-damel suraos utawi mboten damel-damel anggenipun gandrung kalian setunggiling wanita. Nyatanipun sareng kula upaya pinanggih negari Sila Bentar lan saged pinanggih lan paduka sinuwun Prabu Asmaradewa ing mekaten samangke kula menika sowan minangka wakilipun anak Prabu Duryudana angebun-bun enjang anjejawah sonten sowan kula ngemis ngertosi paduka anak Prabu Asmaradewa wonten suka lilaning penggalih ingkang putra-putri pun Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari Ngastina sampun kula cawisaken jempana joli-jolan pamboyong ing temanten putri samangke badhe timun daup dening pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu sinuwun. Menapa dipun dawuhaken bapa penemban durung menika apan kepara saestu? Kula menika dados saksi tama. Nalika semanten ingkang abdipun Baladewa katimbalan sowan wonten gari Ngastina lan nampi dawuh pangandikanipun Yai Prabu Duryudana supados kula nderekaken jengkaripun bapa Begawan Durna sowan wonten negaring Sila Bentar. Ingkang wigatos dados saksi tama badhe aturipun penemban Durna menika ingkang kunjuk dhateng paduka Gusti kula ing Sila Bentar. Sangat boten nginten ing atasipun anak kula Lesmana Mandra Kumara menika pinanggih kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati menika namung medal margining pasumpenan ewadene sakmangke kababar kasunyatan wonten praja ingkang winastan Sila Bentar lan sakmangke kula wonten suka lelaning penggalih mulung penggalih paduka sinuwun Prabu Asmaradewa keparenga sakmangke maringaken dhateng ingkang putra sangat mesaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara atmojo nalindro anggenipun gandrung-gandrung paribasanipun ngantos kados dene tiang bambung tulut ngulurung milo sinuwun kula suwun kanthi sanget keparenga paduka maringaken dhateng putra kula boyo wonten negari Ngastina menika saestu lho nggih menika leres mboten kula kok damel-damel
Lesmana menika nuwun sewu najan Atmaja Nalendra ning mboten nampi kabejan sekedhik kemawon. Lesmana menika putra Nalendra ingkang mboten nampi kabejang sekedhik kemawon. Gesangipun menika tansah lara lapa, langkung-langkung babakan pawestri. Samun wong salwas Lesmana Mandra kumara menika badhe kepengin dhaup kalian putri Nalendra ewadene gagar wigar tenantuk karya. Putri Madukara ugi gagar, putri Darawati ugi gagar wigar tanpa karya. Kathah sanget putri ning Brahmana ingkang dipun gayuh dening Lesmana, ewadene Lesmana menika ugi gagal. Mboten saged kasembatan dhaup. Wong salwangsul gayuh putri tartemtu cabaring damel. Oh, mesakaken sanget, Nger. Malah don nalika semanten menika mung kepengin rabi sinden we ora kelakon. Cobi. Monggo wis layang-layangan. Wis WA-WA-anan. Ewadene kok meso gagal. Lesmana menika setunggiling putra Nalendra ingkang mboten nampi kapejan sekedhik kemawon. Mila kula suwun kanthi sanget samangke menawi jengan diku anak Prabu kepareng maringaken ingkang putra. Tumuli ingkang putra kula boyo wonten negari ing Ngastina. Lajeng kula dhawuhaken ngampun Lesmana Mandra kula supados saged sak rambut sarimbit. Kalian temanten kakung. Inggih. Kula mangertos bapa penemban. Oh, mesakaken, Nger, mesakaken. Mangka Lesmana menika sampun lulus sanggenipun mapan wonten ing bangku pasinaon. Nyatanipun ugi mboten wonten ingkang purun dipun rabi dalem Lesmana. Lesmana menika sampeyan sampun sarjana ekonomi. Menapa ngaten? Nggih. Ning nyatane ya wis ora gelem di pesapa-sapa. Menika lho, sialipun Lesmana menika mapan wonten ing mriki menika. Mila, Nger. Nuwun sewu menawi jeneng ngantika maringaken dhateng Kang Putra. Oh, kula sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan badhe dipun ninggahaken derajatipun. Nuwun sewu, panjenengan menika namung Nalendra alit. Negari menika namung negari alit. Menawi jengan tika bebesanan kalian pun Prabu Duryudana Nalendra ingkang kuncara Handayang Bawana jagat menika ngantos keberbeken dhatengmu mandhangipun Prabu Duryudana. Sami kemawon panjenengan menika dipun angkat derajatipun dados besanipun Nalendra ingkang sugih bandha bandhu, sugih bandha tegesipun sugih brana picis, sugih bandhu tegesipun Nalendra ingkang abel bala raja. Cobi kula atur manggalih. Negari menika mangke dipun bongkar. Lajeng dipun dantos ingkang langkung sae. Kula pitados panjenenganipun anak Prabu menika nadyan Nalendra nanging kula ngertos gadah kreta kencana namung setunggal. Nggih ta? Prabu Duryudana menika gadah kreta kencana cacahipun 127. Mangke kagem panjenengan selangkung. Anak Prabu Duryudana mboten badhe awel menawi peparing dhateng besanipun. Nggih, nanging kula nuwun sewu. Bapa penemban dulu kula menika gesang menika namung sak madya kemawon. Leres. Lajeng kersanipun? Kula menika ugi bingung. Lho, bingungipun perkawis menapa? Menawi jeneng ngandika menika badhe mboyong dhateng anak kula, kula menika tiyang sepuh. Kula kinten kathah tiyang sepuh ingkang kepengin anakipun menika mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kasinggihan. Nanging menawi kula maringaken menawi anak kula mboten purun dipun dhawuhipun Lesmana menika mangke ugi mboten sae kedadosanipun kosok wangsulipun menawi kula nduwa keparengipun Bapa Durna ning nek anak kula wis sambung tresna kalian Lesmana menika ugi mboten sae kedadosanipun sabab tumrap kula tiyang jejodhoan menika gegaranipun namung setunggal inggih menika tresna utawi seneng jalanan tiyang keplok menika mboten badhe mungel menawi mboten tangan kalih menawi namung tangan setunggal menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun ingkang pemanten kakung ugi tresna temanten putri ugi tresna menika gegaran ingkang kukuh bakuh tumrapipun tiyang ingkang badhe mangun bali wisma menika angka setunggal angka kalih kenceng. Lho, ngagem kenceng barang. Inggih. Ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng manahipun merga tiyang badhe nambut sreneng akrami menika nuwun sewu sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking nyatanipun wonten tetembungan garwa menika rong pribadi ngemus dadi sak badan duwe ancas gegayuhan ing urip
ingkang ditunggalake mereka tegesipun garwa. Lho. Kok benten kalian ngen kula nggih? Garwa menika siji sigar siji dawa. Bapak Durna menika nek ngendika, lho nyatanipun sami ngendikaken ngaten kok, Ger. Jebul garwa menika rong pribadi sing wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhane urip iki wis ditunggalake. Oh, menika sae, menika sae. Nek cantrik-cantrik kula menika sami nyebataken garwa niku siji sigar siji dawa. Apa ora edan niku? Sampeyan kudune iso benerke. Mangke badhe kula beneraken. Nggih. Menika ing ngangka salajengipun kepareng, tegesipun kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kekalipun kedah sami-sami kepareng. Sebab tiyang mangun Bali Wisma menika mboten kok njodhoaken awakipun piyambak, nanging njodhoaken tiyang sepuh tangga tepalih sanak kadang mitra kawruh lan sanes-sanesipun. Sedaya sampun sarujuk menika mangke menawi wonten bobol boroting lampahan ubayane ora bakal bali njani. Oh, anjen nggih leres-leres. Menapa menika mau, Ger? Siji seneng, seneng. Loro kenceng, kenceng. Kaping tiganipun wilujeng utawi kepareng. Kaping tiganipun kepareng. Oh, sae menika. Pitanganipun tiyang bangun Bali Wisma menawi patokan tigang perkawis menika sae. Nanging tumrap kula menika wonten saka lima menika mboten ngaten menika. Lho. Wonten saka lima mboten ngaten menika, mboten. Nanging pitanganipun tasih pitangan cara kina inggih menika Pancasuda. Pancasuda menika dos pundi? Pancasuda menika dinten kelahiranipun temanten kakung lan pasaranipun dipun jumlah dipun dadi aku setunggalkan kelahiranipun temanten putri lajeng mangke dipun suda 55. Nggih, malah cara kuno. Cara kuno, kuno banget menika. Inggih. Menawi turaipun siji utawi setunggal. Turaipun siji menika tegesipun pegat pati, tegese durung rampung le omah-omah salah siji tekaning pati, dadi rondo utawa duda. Oh, ngaten. Nggih. Yen loro, loro menika jodho. Tegesipun anggenipun bangun Bali Wisma menika mangke badhe jodho. Jodho tegesipun dipun tetunggalaken dhateng pangawasaning Dat Kamurweng Dat menawi telu. Telu menika wahyu. Wis jodho kedunungan wahyu, menggok ngemplok obah mamah. Menika nek temu telu. Nek temune papat, nek ketemune papat menika pegat rezekine. Tegese nadan dikaya ngapa le golek dhuwit ning ora iso cemantel apa-apa mesti entek apa-apa mesti entek menika tiba papat Bapak Duno wonten dawa nek tiba 5 sudah 5 sudah 5 kok tiba 5 nika pripun sudah 5 nika ora ana tiba 5 tibane ya entek 0 ndok tegese nek tiba 5 entek niku hitungane pripun? Nek tiba 5 entek niku hitungane rasa dijodhokke. Niku bakal entek-entekan. Lek rabi ya ora kepeneran jer padu wae, ora anak-anak bandane entek. Niku nek disuda-suda ora turah muni kaya ngoten niku. Ngaten. Kula tak takon. Napa wonten hitungane pinten tibane wong rabi menungso ning ora entuk menungso. Niku ya sengkring niku. Ampun kaya ngaten. Oh, kanca dhewe kok ngenani. Ora seneng aku lho. Kula niku namung takon, mboten sah ditakokke. Niku tiba loro seprapat. Loro seprapat. Nggih, menika namung nganu kok nggih menapa lelakon, lelakon sing kudu dilakoni. Nggih, mila saenipun kedadipun tenggo mangke kula ingkang badhe nanting dhateng anak kula pun Asmarawati kados pundi mangke aturipun anak kula kula suwun bapa penemban Durna miwasi nuwun mandura kedah nampi menapa kemawon ingkang kedah dados aturipun anak kula pun Asmarawati penemban sidhem jroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa katraban dening sang Nalendratama mangu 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 nengi lerwu
Dewa sing duka cipta Perbuti mantana raras ing pung pung jering antos paripusame Balwacana nalika semanten kasaru geger jaba piyak ngarsa tangaping mriku sebar pun amuk apa to kang dadi darunane ora numancan urang kang gajah medha saka wandilan kejawi namung utusan saking negari Ngamarta nenggi abdi kinasih negari Ngamarta ki lho ora petro kantong bolengking drajak-drajak dumrojok tanpa arpana karo cingak kang samya mulat mangrombreng karo kawula kanca piyak piyana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Trapsilaniro ngajamaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe pranda yen ngandika magawe pranda Om Om
jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Ila dalan. Nganti kaget penggali ingsun durung nganti tutup pun ku nampa pangandikaning Sang Napa Begawan Durna, lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingkang sowan ana ing negaring Sila Bentar. Mongko ndarang dak waspadake, dak tiling-tilingke. Iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae. Nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye? Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebening lho deni demawaing tawang towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pangandika paduka kula menika abdi Petruk Kantong Bolong. Eh lha dalah jagat Dewa Bathara. Wila disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Iya, Petruk rarjo sak praptamu. Tansah pinangan ing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Nyuwun mangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing Sila Bentar. Awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah Sila Bentar. Napa leres? Iya iki negara ing Sila Bentar Petruk. Wah, lah nah ngaten nggen kula ketayalan kekalangan Maloyo bersasat ngubengi jagat. Menika mboten sisih panggen kula ngabiyantara wonten sanipun mlebet mboten klentu. Sinuhun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalinduring Sila Bentar Prabu Asmaradewa. Hah, matur suwun, matur suwun. Eh. Sidane ya kecekel anggere wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti do ora ngerti. Ya karang negaraku ki negara cilik, Petruk. Mboten napa-napa, mboten napa-napa cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawa peperintahan. Duwe negara gedhe ning nek kawulane pating slebar ora karu-karuan, kanane rusak, niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik, nek iso gawe tentrem para kawula pekasan mujudake kawula ingkang ayom ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Yo bener pancen mengkono Petruk. Petruk kowe padha slamet sak praptamu Petruk. Lho. Menika kados wontenipun Begawan Durna. Heeh. Aku pepundhenmu ing Soko 5. Weh la wilujeng Mbah bekti kula kunjuk. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Nyun nggih. Karo sapa kowe? Diambak. Loh, biasane ngejak Bagong. Lagi mboten cocok lahir batin kula karo Bagong. Perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh. Persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Oh ngono. Nggih. Ning ra ora ana apa-apa ta Petruk, mboten wonten apa-apa. Bagong ya ya slamet wae kakangmu gareng ya slamet pangestunipun Penembahan Wilujeng. Prayogakno nggon mulungga. Mungkin kita samun buatan kirang prayogi perempuan. Hei, Petruk Kantong Bolong Bolong Darah Sosa Prabu Tamu. Wah, nanti kane nek kau yang ini mesti sinuwun Manduro. Yo, aku bendaramu Manduro. Milu jeng berarti gue lo kunjuk sinuwun. Yo, tak tombo. Pengais tuku tanpa nono. Lo pun dinggo jimat paripin dan jangan nengah santusan. Pono kawan. Ono wigati opo dini jeneng siro ngabiantur nengar saning sun. Opo soko karep siro pribadi opo pancen diutus dari kepundenmu Pandowo. Sadrengi pun kulo matur keparang kulo ngatur akan tebah siti sekol bidung telin rong kelopo apun entah ambak bila wonten lupat kulo ngin kulo menjatuh sobat duko sang noto ura dati ngopo Petruk matur sembah nuwun. Ceritani pun Petruk niko nadian wujuting mong lurus saudon telus saurupan ning nuwun sewu dalu meniko ulo dados piyayi ulo dadi piyayi lire piye mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere, tetep wong ora duwe ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her sing utusan kula menika para minulya ing atase Petruk menika mung kemono kawan kok dipercaya karo para her para minulya
niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten negari Ngamarta menika ngawontenaken parapatan agung. Dedreg Rembak boten sanes kejawi namung badhe nglamar putra putri negari Sila Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi boten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negari Sila Bentar. Kula ya ming meneng mawon wing drajate Petruk. Lah kok dumadakan sinuhun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petruk teratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng sombo mrana-mrana golek ana negara Sila Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten menika tanpa nganggo dipikir panjang. Kula tumunten budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti gone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun. Sowan kula menika dipun utus punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra putri wewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikersake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, la sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngaten. Sopo sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Kusik. Wong nglamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah miki wau ya dedreg mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara, Ndara Werkudara niku garwane wis telu. Wau ditari kali Sinun Prabu Darma Kusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wah. Kesel ngoten niku. Saya terus Ndara Janaka ini malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kakang Prabu namung kula tak sumerep calon manten wedok kula selera menapa mboten. Raden Janaka ngendika ya nggih ayo kan. Nika niku karepe ya cocok karo atine, cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten wonten sing purun, terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa. Apa kowe Truk ngonten niku karo mesem? Kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek. Kula meneh ah mboten kula arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kangel ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirapekke karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika Gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggale padhosinipun Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamindhan nek mboten sebabe napa jalarane napa Ndara-ndara kula Pandhawa menika mesti kaning satriya sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa. Ya ing bab samubarange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun wengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinuhun Prabu menika pikantuk kanugrahan krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepundhen kula Pandhawa. Iya Petruk iya. Dados pundi kula namung kantun nenggo paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nenggo Sinuhun Prabu Asmaradewa. Mrai mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kali kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu. Ora to ya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih.
tekan negara Ngamarta takoni Sinuwun Prabu Darmakusuma piye Petruk entuk gawe apa ora. Mboten Sinuwun Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Ilat kula melet celeler. Mudhar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Apa bojo kula? Iki nek omong sembrono, kula niku kula sembrono ya, omong tembu ngene kula. Sak karep kula. Iya, Petruk nggih. Lah ya nyuwun ngapunten. Bojo kula ya barbabaran nang nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso. Petruk wonten dawuh. Kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng para. Sebabe ewu kaya penggalihku. Dalaranipun kowe ngerti. Sang Topo Begawan Durna rawuh mrene sekalian kelawan Nalindring Mandura uga ngayunake anakku Asmarawati. Weh. Niki? Iya. Nglamar Dewi Asmarawati? Iya, pancen mengkono. Ajeng didhawuhke kalih anak Ngestina, putra Ngestina ya kuwi Raden Lesmana Mandrakumara Petruk. Mangger yen sabar. Mangane sampean mengke kewirangan, kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan, mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi, terus panjenengan ngebotke piyayi maringaken keputra dateng Begawan Durna, kula nuwun sewu lho sinuwun, kula nuwun sewu. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya lahir lan batine. Lah iya, mesine kaya ngono. Oh nggih. Ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton. Sewu siji wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara, luwe-luwe weruh anake urip ingkang kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten. Klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine. Lah nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine mang paringke kura dhaup kalih piranganipun para Pandhawa salah setunggal. Niyen panjenengan menika maringke ing putra menika kalian Begawan Durna, wah cilaka. Lho kok cilaka tegese? Sampeyan pun tau ngerti Lesmana napa dereng? Lesmana Mandrakumara putra Nalindra Ngastina. Nek jenenge aku wis ngerti. Ning nuwun sewu, pasuryane aku durung ngerti. Nek pasuryane ya lumayan. Dedeg piadeg ya entuk, nuwun sewu rupa ya entuk. Ning nuwun sewu uteke. Lho, kusik. Kok nggonmu kasar uteke? Uteke Lesmana piye? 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 Lho tegese piye? Nuwun sewu. Kula rada maju ndak mireng kali sing do kawegan nggih. Iya. Rada kenter. Apa? Lesmana ndamu sentir. Waduh cilaka iki. Rada maju mulih nggih, rada maju. Iya. Rada kenter. Kenter. Pekok. Ampun seru-seru. Pekok. Nggih. Sama nek prisa mesti wah mesti malah kemekelen. Anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten ngono mboten ngono. Nganggo rompi terusane parkir ngono prit. Ngoten niku Lesmana niku. Mongko nek bengi nyuluh kodhok. Lah. Niku kula kerep. Lho kok kowe ngerti? Lah kula kerep ngancani kok. Nek ora dikonco mesti ngebel kula. Petruk aku kancane nyuluk kodhok. Kula niku ya seneng mawon wong kula ngancani nyuluk kodhok niku ya dikeki dhuwit dinaiki brana picis. Lah kula niku wong ora dhuwit dikeki brana picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat kebrebeken kok meng dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niku. Kok meng dipek karo wong kendir? Ya bener. Brana picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi brana picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat, kekurangan brana picis, ning nek uripe seneng, uripe kepenak, tresnan tintresnanan, sih sinian, niku bakal uripe kepenak. Arepa mung sarwa cukup. Ning arepa kebyukan brana picis, derajat pangkat dhuwure sondo langit, nek menggerus tengati. Lho pripun?
Mongolesmono niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kok kasaking sugih terus mengentek-entekke duit kok. Wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane. Terus nyetel kok dosa, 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 dosa. Terus do ngomben-ombenan teler. Terus wah wis kaya ngenten niku kula niku ya sok melu soalé. Angge kok dienggo refreshing ning pisan pindho. Klumpuk wedoke banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip. Stuca duduca duca jare bojone ketok butel wonten nika wong nganti wis napa kaya ngene iku nanti panjenengan ajeng rumangsa anak sampean seneng napa kaya ngene ajeng rumangsa anak sampean bahagia mboten anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran nek dipadak-padakke nek ditanding-tandingke ngedumek anak ratu nanding-nandingke putra sampean dipenggalih sinuwun. Tinggal penjalan mangke getun timbo buri sego aduh walik lek ngomong ki mong sego wis dadi jenang ora bakal kulit dadi sego meneh penjalan getun ming timbo buri ora iso nulungi anak sampean nek sampean maringi kalian Petro durung cetha temantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh tur yo manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh nek sampean maringi teng Doro Lesmono wah sampun padha karo sampean wong tua sing nglebokke anak sampean teng neraka jahanam niku yakin niku. Lole lole gancok bleguduk suau gembo sumolole sumoranti hawala hawala manuswane jajalanan Petruk kantong bolong menungso ming bator gedhi bal 27 wong alek nyelam ripan kowe iki ming kene kowe iki ming pono kawane kok ucap mundur wiri kaya grojokan nyerwetek kaya bethe sampun bapak tegalan apa mbok kira Begawan Durna ora krungu apa mbok kira Begawan Durna ora ngerti apa sing tak kandhake mireng to Mbah krungu areng apa kok nggih nyuwun ngapunten ora ana pangapura kanggo kowe wis ora ana pangapura kanggo kowe sapenakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngastina putu Lesmana Mandra Kumara tok senggo Lesmana ki wong edan tok senggo Lesmana ki wong kentir apa ora mun sewu lah apa ora lho hooh kae dudu perkaramu ya pancen Lesmana ki kurang saon pancen bener nek ora rasa dikandak-kandake ning kene wong nyatane Lesmana ki pengen rabi lah kok tok onceki eleke Lesmana dimenana Prabu Asmara Dewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petro. Petro ana ngono. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Kowe iki wong tuwa bocah. Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lek ngomong nganggo aturan. Aja waton ngomong, ning ngomong nganggo waton. Sapa namu dhewe kowe ngias karo Lesmana Mandrakumara bola dewa iki dadi utusan ing Prabu Durna supaya mboyong Asmarawati lah kok tak mentahke rembuge Begawan Durna oh pancen menungso ra tatanan gugu ngarepe dhewe rumangsaku tulus kumawasa dumeka dikongkon dening para Pandhawa terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeka dikongkon dening para Pandhawa oh kowe wis ngina karo Lesmana Mandrakumara oh perkara iki aku ora trimo perkara iki aku ora trimo Petruk Kanto boleh rela ndandani bakardimu aku ora bakal wegah midono karo kowe mangriyen mangriyen ho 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 niki nek kula mengamingu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo salah siji mawon sing nesu mengke perkara kedadeane napa mangkrubut loro kula ora wedi lho cangkeme salah siji iso ora salah siji iso ora iki ya mumet sirah aku nak carane kaya ngene Petro nun karemu piye niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati perkara diweneki sapa niku ora usah dadak sampean nesu-nesu kali kula aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandrakumara nuwun sewu kula ngemutaken sinuhun Prabu Asmaradewa aja nganti dawah wonten juranging kasangsaran nek nganti putrane nika diwengkut garwa dening Dara Lesmana Mandrakumara padha karo sinuhun Prabu Asmaradewa nika mentala nyumurupi kesangsaraning atmajaning Dara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati perkara kuwi mengko dudu perkaramu niki perkarane sinuhun Prabu Asmaradewa
Kowe karo aku nang kene iki padha-padha nglamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora sang elek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten elek-elek. Ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhakke niku mboten gawe-gawe. Niku kenyataan, niku fakta. Lho, iya, ning rasa do ngomongke ning kono-kono. Kula ngomongke niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan ning kula ngomongke karo Sinten Prabu Asmaradewa aja nganti Sinten Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinten Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Pandrakumara. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa aja nganti Sinten Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Ah, kok kian cangkem wae. Sampeyan njogo kian cangkem. Lho. Kowe ngunake Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek udu cangkem? Wong jenenge cangkem iku dadak. Kowe sampeyan njogo nek kula kok. Lho kowe meng batur. Batur rak wujude. Ning tuwane tuwa Petro. Nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih nek diitung umur arep Petro tuwa Petro arep sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petrus berabad-abad urip teng alam donya. Ngunekke cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora suwani ngunekke cangkemmu apa piye? Amin cangkem pendhita ya ngono kok. Diwedeni. Petrus sabar Petrus. Mangke riyen kula mboten marahi kok, niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula nek sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek nek Petrus dicamah Petrus dianggep wong kleru kula mah. Nyatane kowe kleru, kleruku nggon apa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana, bola-bali di bolan-balani kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Lho, kowe nantang karo Begawan Durna. Lho, Petruk iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk kuwi sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mulai. Iki anggape kok malangkrik iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malangkrik nyilih tangan sampean po? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ayo sampean ngejak napa? Kula Petro ning kene kaya ngene padhangane wani petengane apa meneh? Rupak wani jembar wani. Oh, ora sawao. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawao. Kondang bleguduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo? Sampeyan arep jang apa? Yen ngono kuwi nantang karo Begawan Durna. Upama kula nantang sampeyan ajeng mripun, dudu ngene, bapane wong neter kadhe dayan. Ayo, imbangno kekuatane Begawan Durna. Wis salahke Begawan Durna. Boyongan Asmarawati, mboten teliki bapane wong neter kadhe. Metu japa? Metu japa aja kesuwen. Yo, Petro. Ngandel ora sing maju rak dudu Begawan Durna ning Durna ngendelke Sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk kantong bol ora gelem ingat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tantangana. Eh, dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dewe dinaing Petruk. Eh, ayo, iki anake Semar. Prabu Petruk gantung pola regane ngene. Panusman ing jajalan sekretane bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kok ngregem jimat kowe wani ndelat wis abang barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa kowe, Tru? Lho iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki? Iki lah sampean niku sinten?
sampean Sinuwun Prabu Baladewa gini ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepundhen Pandhawa Lundara. Ning nganti kula mboten entuk gawe saura-urane cilik entuk kabar pripun kabare Dewi Asmarawati. Pikantuk kula boyo wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora ndhe menang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe menang niku Prabu Asmaradewa. Senadyan kata-kata pangdianipun Sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem, ning nek sekelimah ngendianipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho, yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk watu sirammu mutar kowe. Kowe ini roke Baladewa, sampeyan niku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah, ana masalah to. Ayo Prabu Baladewa. Iki nata mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waneng Pinto, wasi jolo-jolo, jajan ora bayar, utang ora nyaur. Dapurmu. Kowe pokoke saiki bali. Nun, kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul, mbane kula bali didukani karo Pundhen Pandhawa, luwung teng riki kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Eh lah nyuwun pangapunten lho den sak gedhakan iku lho bangsa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru selawe taun karo kowe Petruk. Mati dening aku. Sabar, Gir. Sabar, sabar. Rumbek marwa sing sang manggiat kurdo manggiat kurdo kok tekaping iko sang pinarwoso ngong iko sang pinarwoso ngong kula aturi sabar. Sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuwun. Sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngias marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jur nyatanipun panjenengan menika tasih sedherekipun para Pandhawa tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk menika mangke saged kula westani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mila perkawis menika kedadi pun rembak kula ingkang badhe dados rono supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggep banci ndemban siladan sedaya badhe kula sami panjenengan ugi dayuh kula Petruk ugi dayuh kula. Raja paripun Sinuwun Asmaradewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dhateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dhateng calon guru lakinipun. Namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa Sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingkang dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapting delahan Sinuwun Mandura. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna Kalangkung
kalangkung tresnani ro marang diabanon cinawi om jagat waisane ngubutu ro wayapto ro jagat waduh diwaji semban kulo sinuwun Prabu Asmara Dewa kulo ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengandika saged nengahi perkawis menika malah samangke kulo nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Astina angombyong sowanipun pinanganten kakung supados saged ambatang cangkrimanipun ingkang putra putri inggih menika Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun sinten ingkang saged kundur sarto angombyong sowanipun pinanganten kakung menika sak mangke ngembadhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kula wawuhinipun kula nyuwun pamit nggih ngatos-atos sembah kula katur santawa begawan duna nggih mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun nggih sinuwun mugi-mugi lebet ing karya Siro Baliyo marang Praja Ngamarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon oh inggih iya ngono Petruk oh inggih matur sembah nuwun nah ngaten kula badhe wangsul dalan kula sampun pikantuk keterangan babakan ingkang putra putri Dewi Asmarawati iya Petruk aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati pono kawan muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadine negara ing sira bentar nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati pun kawan Petruk aja kaya bocah cilik pandan mun cara non lir kekonang sorem sorot etan badang oh kuku Prabu
sasampunipun kula utusan kelawan Petruk dinten sak mangke Petruk sampun ketinggal sowan menapa mboten langkung prayogi menawi tumuli Petruk katimbalan kados pun dimanggih kabul kawusananipun anggenipun kula utus wonten negariin sira bentar kok Rabu Yayi menika langkung prayogi tumuntun sak mangke Petruk katimbalana kados pundi kabul kawusananipun anggenipun diutus wonten negariin sira bentar ana kawan Petruk wonten dawuh sinuwun moro gage matura ingkang prasaja kepiye munggo kahananira nggonira prapta ning negara sira bentar sowan sinuwun Prabu Asmara Dewa nadyan kanthi tambu-tambu kula sampun pikantuk kabar lan sampun pikantuk papan denengipun lenggahipun sinuwun Prabu Asmara Dewa pancekepara rasa estu mapan wonten negaring sira bentar sinuwun iya sak banjure kepiye para madyosana sampun laturaken tinampi dening sinuwun Prabu Asmara Dewa nalika semanten sareng kalian suwanipun Begawan Durna ingkang nglamar Dewi Asmarawati badhe kadhaupaken kalian Ndara Lesmana Mandrakumara ngantos dados geger ewadene nalika semanten dipun sampe dening sinuwun Prabu Asmara Dewa kacarios temanten kakung badhe saged mengku garwa Dewi Asmarawati waton saged ambatang cangkrimanipun Dewi Asmarawati mila atur kula nersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma mugi dados penggalian sinten ingkang badhe kadhapuk minangka dados pinanganten kakung tumunten kadhawuhan sowan wonten negari ing sila bentar sinuwun Koko Prabu menggah saking pemanggih paduka sinten ingkang pantes sak mangke kedah daup kalian pun Dewi Asmarawati saking negaring sila bentar Yayi menawi Werkudara kula kinten mboten badhe kelampahan menapa malih Arjuna namung peranganipun para Pandhawa menika nuwun sewu ingkang tasih legan menika namung pun Sedewa mila dinten sak mangke kula kandhang dhateng rayipun Sedewa Sedewa wonten maring dawuh Prabu Majuwa Yayi ana dawuh saka panjenengan ulun Dimas kadhangipun Kakang Sedewa miat langen ing kalangguan aglar pandan moncar oh gumulung ngrembug kabeh kadang-kadangmu wong atuamu kadangmu werdo panjenengan ingsun Werkudara apa dene Arjuna nemtokake lamun sira yayi ingkang kudu mengku garwa kelawan Dewi Asmarawati putri saka negara ing sila bentar yayi Sedewa ora mung para Pandhawa nanging tumrapun kakang kaya Siadi ingkang pantes mengku garwa Dewi Asmarawati lan sumurupa iki ora mung mligi nempokake rasamu kan rasane Asmarawati sarta jodoh daupake kowe kalau Asmarawati nanging ingkang luwih wigati Yayi satemene ana wahyu ingkang cumondhok ana ing angganing Dewi Asmarawati mula Pandhawa adreng nggone kepengin isa mboyong marang Dewi Asmarawati wah Sedewa ojo selak ojo kumbi lakonono dawing kadang-kadangmu ternyata niki ganti ning wong tuamu yen to nganti kowe nyelak ya apa sing dadi dawing kadang-kadangmu ora ana gunane nggonmu ngabekti marang para Pandhawa ora ana gunane nggonmu tansah dikula wentah dening kadang-kadangmu tuwa yen kowe duwe karepe Werkudara Janaka apa dene mbarep kakangku wah kowe ngerti Werkudara yen nesu kudu kepiye Sedewa aja nganti dadi perkara mara gage lakonana yayi kadangipun kakang yayi Sedewa nyuwun pangapunten sawu-sawu karapatanipun ingkang rayi tadah wadana Prabu menawi paduka ndangu tuwin dawuh babakan perkais menika kula nyuwun pangapunten sepisan malih kula nyuwun pangapunten kula dereng saged nglampahi jernyatanipun kula dereng sambungan pun Asmarawati
kula pengin wonten jamak 5000 ngatasipun tresna kok pinaksa menika mboten badhe kelampah. Mila sampun ngantos kula dinukanan saha sampun ngantos kula pinatrapan pidendan ingkang awrat krana kula mboten saged ngestu padha dhateng dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sediwa iki wis gumolong ing rembuk aja nganti gawe sengkelati ning kadang-kadang mutuwa Sediwa lakonana lakonana iki dadi srana para Pandhawa entuk kanugrahan. Wah ngandel ora pancen bocah wangkal. Wah ora nyono babar pisan lakon dadi ki wegah nglakoni sing didhawuhi kadang-kadang mutuwa Sediwa ora ana gunane kowe ndedeple nang negara Ngamarta yen kowe ora sago kena-kena wae ning kowe kudu minggat saka negara Ngamarta. Werkudara, nggih. Nek ndukani adimu kok mesti nganggo ngono iki apa to? Nek ora kon minggat ngopo? Wong nyatane ya isih iso dirembuk. Ning Siadi mesti kaprawasa marang mubal babaling kanepson Mekasan tanpa petung adimu tok tundung dhewe. Wah, mangkel. Bocah kandhani ngeyel. Urung ora wong rak goleke gawean pun kakang to yayi kowe iki. Rekoto tiyan Gatot Kaca dinon mapakarga suta teka pira Kresna Parta maneger sakti nira Gatot Kaca wonten timbalan kaget kowe tak awe nggih nedhengipun mapan wonten ing ngawang-awang sumerep dhateng pengawinipun Kanjeng Wuing Ndorowati nggir iki mau panggihan jroning negara Ngamarta ngrembug gone bakal mboyong marang Dewi Asmarawati. Mongko pamanmu Bumira tawu. Ya kuwi Sediwa tinuding kudu garwa kalawan Asmarawati sebab Asmarawati kuwi dudu wong wadon sembarangan nanging gembol kanugrahan. Lho nanging pamanmu ora gelem. Tak jaluk gawemu ya karo kaca barengipun. Pamanmu yaen cegaten dalan. Yen wis ketemu kowe matura. Yen to ingkang batang cangkrimane Asmarawati kuwi Sediwa ning sing daup kowe. Estu napa? Kose. Aja kesusu kok njur estu. Kuwi mung samudana. Mengko yen cangkrimane Asmarawati wis kebatang dening Sediwa, ora-orane Asmarawati gelem ngladeni wong liya, mesti ngoyak pamanmu. Lho iki ngestake dawuh. Wis ngerti to, Sawun. Mikun sing langit kelap-lap katon lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Paman kula nyuwun pamapunten kula ingkang nyandhet tindakipun paman Gatot Kaca. Lho kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Apa kowe diutus dening pundhenmu Pandhawa supaya nyegat lakune Sediwa tumuli kowe ngrudha peksa karo aku mbok
boyong marang Bali marang Negara Ngamarta. Aku ora sudi, aku moh. Aku ora gelem dhaup. Yen aku tekan Negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para pundin Pandhawa, kudu dhaup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan iki terus dasare apa? Hmm? Kowe kudune iso mikir karo kanca. Nyuwun mapunten. Sampun ngantos duka rupiyen kalian kula. Menika wau Kanjeng Prabu Ndarawati manggih ingkang putra pun gandeng kanca. Lho. Kok Prabu nemoni anak lanang kasinggihan dawe ora Kanjeng Prabu paring dawuh Gatutkaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi mula kowe sing kudu dhaup kowe ora guyon lho kowe ora guyon kowe aja ngapusi wong tuwa mboten saestu tenan iya saestu lah wis yen pancen kowe sing kudu rabi kono mangkat ning Negara sira bentar. Nyuwun pamunten, namung kula mboten saged batang cangkringanipun Asmarawati. Menapa Kanjeng Paman kersa bantu kalian kula? Aku kudu bantu apa? Panjenengan ingkang batang kula ingkang rabi. Lho. Ngono? Iya. Ning iki ora dolanan to nggih mboten. Petruk saksinipun. Bener apa ora Petruk? Ora. Anu bener. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Makler. Kok ngerti-ngerti terus didangu ora. Nek pancen tenan tak batange cangkrimane. Nanging sing rabi kowe lho, Ger. Iki. Tenan lho. Iki saestu. Ayo tutung pun paman. Monggo kula dherekaken paman. Mangga anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup nang brul mbek miyong tergelung senguk wong ayu ayune dipek dhewe biyo biyo wong wadon kok kaya ngono wujudane iso gawe-gawe ronge penggaling Raden Lesmana Mandra Kawara minujeng rawuhipun Raden slamet niring sambikala unten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar Asmarawati wonten dawuh jarene kowe duwe cangkriman apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho apa mbok anggap aku ki wong bento aku anak ratu ngelmu kawruhku wis kebak kowe arep gawe cangkriman apa pak boleh tos tapak kebo sikile 100 lenggok sunder malinge menggok asune nyander lek lu telek nang alu lek lip telek didulit ayo kowe arep gawe cangkriman apa sanes menika Raden kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandanganing raga miwah sandanganing jiwa menika menapa wo dos pundi sandanganing raga iki ya batik karo katok sing larang nganggo gelang nganggo kalung sarwa mas inten mutiara kuwi sandanganing raga wong sing sandangane apik penganggone sarwa becik kuwi mesti kajen keringan kuwi sandanganing raga
yang sandangan yang jiwa kuwi ya kuwi apa ya ah wis ngono ngawur wae wis ngono ngawur wae kurang mbok menawa bener aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah wis diawur wae diawur sandangan yang jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madhek minangka titahing Gusti ngono ya meng kaya ngono wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati mboten wonten ingkang cocok kalian menapa ingkang kula kajengaken Raden Edan lha terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula Edan yang pripun niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur wangsul teng negara Ngastina gagal meneh pencangkanipun Rekmana yang mati kula sing sabar ya putu Ya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten aku Raden Setiwa ingkang wingking aku Gatutkaca wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar ujare ngutusanku jare putri saka negara ing Sela Bentaran majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu ngono to kasinggihan mekaten la iki ngene aku ku duwe anak lanang jenenge Gatutkaca ya sing mburi ku iki mongko iki durung lakoni daup tegese kepengin daup silaning akrama mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku mengko aku ingkang batang ning nuwun sewu nek iso kebatang sing rabi dudu aku lajeng sinten Gatutkaca piye sarujuk apa ora nggih namung kula kantun derek waton panjenengan saged batang cangkriman kula mara cangkrimamu apa sandangan raga lan sandangan jiwa menika werdinipun menapa yen bener aja mingger yen kepengko aja minggo inggih ngestaken dawuh siji sandangan raga kuwi dudu brana picis dudu busana wastra bludru sinesotya babar pisan dudu sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam donya kuwi sandangane raga bener apa ora aduh Raden cumeplong raos sing manah kula dene menapa ing kula kajengaken jumbuh kalian pangandika waduka jagat dewa batara Gatutkaca wonten dawu wis ana trontong-trontong kepadang kowe mengku Asmarawati matur sebaru selak mboten kiat kula ora kuat ngopo nyawang biayi putri kok ayune kaya ngono sing sabar ming kurang siji tak batangi cangkrimane nggih dipun ora dipun sesekaken mawon iya iya kusike to ingkang angka loro sandanganing jiwa sandanganing jiwa menika menapa sandangan jiwa iku cipta rasa budi lan karsa cipta iku kang nimbang samubarang rasa iku kang nimbang samu barang budi kang ngremake samu barang karso kang nindakake samu barang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa
bener apa salah? Coba. Ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten ana loro. Menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati? Katresnan mirunggan menika menapa? Wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati, tegese ora lahir batin, mung milik karo sing diduweni. Upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandane sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang mergo milik marang bandane sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ing ngungkuli katresnan ing ibu kelawan anak, kuwi katresnan sejati. Dituku nganggo apa wae ora bakal iso, dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati Raden, Raden matur sembah nuwun Raden. Kose. Bareng wae iso tak batang kok nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep mau aku ora is kandha karo kowe to. Sing batang aku ning sing Rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah Rabi kalian Raden Gatotkaca. Tuwin nglanggati Raden Gatotkaca jringking saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kose. Ning mau aku ra wis kandha karo kowe. Sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kalian panjenengan. Kose. Kulup. Garut kaca. Ger, wis tak batangke kowe rak olah edan malah lunga bocah iki. Wah, mati aku. Raden panjenengan. Wong edan kowe. Wonten menapa? Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dhateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Biayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Mrene iki saestu. Wis. Ning Asmarawati ngoyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ngono-ngono aku ora iso karo kota. Raden, ono wa. Panjenengan Raden Gatotkaca. Iya. Kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing rabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab apa. Kula mong kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu lahir batin. Lahir batos. Yen Kanjeng Paman sedo, kula nderek peja. Yen Kanjeng Paman nandang ruko tegese loro, kula badhe nderek sakit. Tresna kula lahir batin wonten pundi Raden Sedewa? Neng kono, oyakan kono. Waduh, mati aku. Petro aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doya-oya Asmarawati Petro. Lah mergane napa? Mosane iku penak lho mengkari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ayah. Ora ya suwe-suwe iso. Petro aja tak bub. Ya aduh, ora sak gegem nek jabut ki. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kali Dewi Asmarawati. Aku gila Petro lenggah mriki. Ndelik teng mburi kula. Iya. Ngoyak tenan Petro. Ah, umpama edone niku nek pun seneng wonten niku. Ngoyak terus pokoke ora pati Petro nek rungkut cekel. Iya, aku tutup ana Petro. Nggih, nggih. Pun mboten sak kuwatir. Ora, aku ora kuwatir nek aku tulung ana lho Petro. Omongane nek Sedewa ora ana. Nggih, pun siap.
Menika sinten? Aku Raden Gatotkaca. Mbuh Raja Turan. Kula Petro. Petro nate sowan Kang Rama. Raden Setiwa wonten pundi Kilurah Petro? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak-ngoyak Raden Setiwa kaya babon kok ngoyak jago ora wangun. Ya ben wong tresna kok iso ora peduli wangun apa ora sing mikut gati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan, tresna tenan. Tresna? Hmm. Kula iki bojomu. Apa? Kana-kana. Yo. Ana apa yo? Kuwi lah wedan Petro ki malah lunga iki lho. Tulung ana pamanmu nggih. Aku tulung ana Gatotkaca kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati aku ditunda lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatotkaca, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing Gelungmu? Iya, kalau di lenggah pun dari Kancing Gelung kula, kapan? Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden. Ora sang uyak-uyak. Aku ngilingke karo kowe. Kula mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Sedewa. Tetep kula badhe madosi Raden Sedewa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangkrimanipun Raden Sedewa. Kula badhe tetep nderek Raden Sedewa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mecahi dhateng kula-kula semanggaaken iki marganing patimu. Sinandhak dening Sang Gatotkaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Sedewa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar-mlajar tebih karaos sayah. Milo katingal sare kepati madaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Setiwo sare madaning Kancing Gelung pun Raden Gatotkaca sigra nututi sare. Kepareng ing jawata kekalih nglilir saking ngenipun sare. Wis kepareng dadi jodol daupe renteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Mandap saking Kancing Gelung sampun kekanten Anasta kalian Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh mung jeneng wong doyak-uyak kene ora pasrah. Ya ora ngono kok ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Petro. Nun. Nggonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Moke, oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Ya meneh niku nyemoni niki. Ora sasuk wonten niku mbok ajenge ngonek kagol penggali Malang Rekoso lho. Ngonek sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampean kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya Petro. Nggih. Pun mantep. Wis Petro, syukur. Watuk
di kelir ke apa-apa mula patuk tenan kok ya syukur nek pun madep mantep iya Petro nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan ya muga-muga iso ditampa dening Ndara Pandhawa iya mono kawan nggih Gatotkaca ngaturke panuwun ya Gatotkaca sami-sami mboten dados menapa mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun Bali Wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati muga-muga mengkono Gatotkaca. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Wutuh! Gatotkaca! Gatotkaca. Bibimu ilang Gatotkaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Di Gatotkaca golek ana Gatotkaca tulung ana aku lenggah prayogi paman paling ngaguna aku balik nora bakal balik ke aku tresno karo kowe kowe kudu dadi bojoku Asmarawati waduh wong murup sak tebok dadane Gatotkaca sapa Prabu Gendro Swarawati jaluk Asmarawati gemerdasmu wah mati dene aku padha surak mawurahan manengker gumuruh Pandhawa kelakon mboyong putri saka sela bentar kasinggan mekaten kowe Prabu mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawi namung ngalap wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati ya Yai Kresna sapa sing dadi jatuh kramane winengku kadang paduka ing bumi tawu pun sedewa ya pun ngakang melu mangayu bagya Yai Dara aku paten ana. Aku isin ora iso ngrabek Kresmana Mandra Kumara. Undur menyang Suka Lima. Karso madangi jagat tumungo-mungo paning
sak pucak ing wukir marebak bang sumirat keneng soroteng suryo mikolan gunung gunung Ndara Sedewa kelampan daup mugi-mugi tansah manggihya katentreman ke Bagas kewarasan kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresna asih ngantos dumugi puputing yuswa ya Semar purnaning gati sura sudra janing kang rat subrasu kaping kula darmastuti rahayung sami makarya rahayu ingkang samya pinanggih kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kathah. Mungkin
yang menggang sasongko kumanyar mangrenggo ruming puri manggen tanpa siring kang gumamas mas muruping langit Ilahi ngawik nomas tu pun nomo sidem. Awik nomas tu silat merimbang jagat karono silan tondo kau si saning bisono. Sono sinawung lam lope semas tantur lambaing budo jinantur tutur. Katelo tulot tulat melat ding barat dio minurusi tonggo pomo pramis koro karono giatim yang zaman burwo. Binarti tameng lalu tomang ketukap asana ning gubito tan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang merweng koto sebebyan dumadining wayang purwo bodakan ing kondo ninarik rututing boso dungeng kuno ngemu suroso yang ninarasoyo karaos mulat sari roh ngeroso wani Buruhing diri rasa rumongsong rumangsani lirjal mo ilu konco jarweh mus rinakup caing carito lo bejewis gemelan jurning pageliran yukis jatina meriksani pagelaran ringgit urwo Suryo jondro darem yang kartiko pinurba kudrating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad Tetukulang tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerbiak Dadyo padang ing kutu-kutu walang atogo Buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terapangan nari sang bang rawi Ingin ngasamer bawani jagat Mungguing jagat witan duk mungup-mungup Mungguing hangraning kukir abang merengangah Lamun kaiksi yayahan dilat-dilato bumi Soyo dangu Soyo dangu sumunu sang Hyang Arko katon sena belak kanan kiri abang ismu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuking gunung-gunung lan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuta mega tanpa tau sedangu selain kawula dasih dan ngelar sang upaya buka garap tegal sawai anglur seluruh tarung pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulu kune hanggiring rojo kayani samanehono pirembagan somor wangi sang marco soyo dangu soyo inggil katos nari jagat bos katon melok duning ingge berpapat lor gitu lewitan kulon senari jagat yang sama rebut biodo rebut tejo rebut kekuwung para diri datan ono yang madani tekunging projo ing amarto ya ing Indra Prasto ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura
marmo ngupoyo garis satu setaran tukali sewutan janggep tiga krono negoro ngamarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singasapan toyo benawi tinampi umbak samudro berang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik sawane kineping jurang corong kinepung gua sirung ginario susuing peksilawet miang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir danau tuhan rembuyung royo-royo karang kitri rowi-rowi roning lopo merata dupi misubur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjangan ngerang sang langit linggak-linggok lampeng toyo ngemijil saking sendang-sendang bening tirtani irine pinoro poro palini tinawi waduk bendung-bendung kinaryo hangenene sawah nang pategalaning loro kismo wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang solo sadaya tinanduran tan tuwa kang ora kapitan dya badari sri aglaring pasabinan yayah rukmisari kang pinanggu pertiwi tetegalaning lenggo palawijaya kang rembuyung gegodhongani hambiyet woe nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingoni ora jaya pitiwen sangsang rembaka lamun sangaglaring mangunan lamun pancen serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datanana carane kandhang kanggo kinancing palang labetepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya luguring nusa bangsa tuwe negari ngamarta wana gungimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari runtuh muruntrah tumerah sadaya dadi reguraning lingkungan langkung-langkung lampu ta dinaliti jalma semu sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ingkang pinuji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya ingin bilasa kini garing ngamartono likosong lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto raharjo dasar negoro gedeo bori padang jagati dur kukuse torto ado kuncarane torto kasus reng monco projo lah sinten to wau ngasto pusarane kadil projeng ngamartono nang nucaplo doso namaning sang noto dosa raning 10 nama mesmestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Punta Dewa ya Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sada Dwijakangka nata lamun alendra guna ing agunatan kendhak gunaning jalma luhur tetan kulungkul andhep lan kasor ing sesami yen to ginungya wiraing jajahan luhuring prabon sadalu mangkene wedha dewi pinunggal kang kawicarita risa joko santo para mustinggil natrata kayap sanggaring para biyada manggung ketanggung joko paloro-loro ilang sipating ubathara yaya sanggiwang bathara darmange jawanta binayang bayang sanggaring hapsara hapsari pepanggenging pasebaning para wadyabala miwah para nayaka mbekambir mblabar yayah samudra datan po tepi miwah sangganing para kadang sampun jangkep lenggah madaning Dhatulaya ing ketingal ngagelah bergagah yayah prayit neng kewu menika to warnane kadang nata satring nunggul pawenang ya inggih Dewati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Sang Kusuma Yudha ya Sang Kusuma Dilaga satra gagapi deksa gedeng wok simbar jojo turta kasunengan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduh putung jumenenging Sang Werkudara jinajaran lenggaing panengah Pandhawa satra ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Batsu ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti
ya Duda Kesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto, ya Sang Kumbang Ali-ali. Satrio Bagus tanpa cacat gua ya Tejo Pengawak Tirto Pamulu Jenar kok ya Kencono Sinangling. Turta kondang dadi sotyaning rat kelaranging jagat lancuring bawono. Datan kandunuk ragiling pandu satruing sawo jajar tuin bumi rotawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Satrio kembar kemanian, kembar busono, kembar wicoro. Ing jayandir melabar sanggaring poro kawling samyang gantung pasisiran jejel, riel, rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadang moro sebo ing alun-alun hamlidat gendir untek umbul-umbul kekiter hangen danu dayahi mondeng mongso labu paingnya megar minu jamur barati mongso ketigo tumbahi ngarang api ojati ngarangi mongso ketigo. Parandine rep sidem bermanem tanono bana ing walang alisik nadyan gegodhongan teleng ngobah samirara datan mampah kabar somong suaran ing pradonga menyang rangin miwah pangli ing waranggana akarya asri madaning datulaya dadasakling mangke kawis ing rawipun ata agung ing dwarawati sanata prabu sri bathara kresna riwasnya minggah datulaya gegabiyuk rerangkulan segera lenggah jajar lawan sang buminoto yang ngamarto Prabu Darma Kusuma hanya ini suara yang bende punya mangungkung kini ada pratunda pilih sanoto harus amedar pangantikan tadi aku mengenai jeling pangantikan sanoto yang ngamarto Prabu Punto diwengking dereng kababaring lesan sembah niring ulun kapurba risang murbeng erat om
Sri Tinon ing pase wakan Pusana maneka warna Puspiteng Udyana menyang panjerah Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Om Hano Prabanya kang so mirat kenyaring tejo sisiring adit om wimbo kekanda amri mi Katiuping Maruto Maruto Mando Saparan mangambar kungas
Ya tari sedeng siniwa Mahasri Sang Dharma Joko Pratisteng dampar kencana Asri Rengga Ning Busana Kinontrang kontrang Mas Retno Yayah Wang Bathara Dharma Siniwaning Kayanganira Yalona Lindra Medhar Sabda Ong Iwang Agung Mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati rayi para ngamarto ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Semban kula ing Indrawati Koko Prabu pengayoman kula Ya jagat pangestu karo wayah putra jagat. Nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing ngroko Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Dharma Kusuma. Asung pasganipun madya Yayi sampun kula tampi karya bombong bilawaning manahipun ing ngroko. Namung keparenga. Kula ingkang ngroko Indrawati ngaturaken pudya astutinipun ing ngroko kunjung sang madya Yayi Prabu Dharma Kusuma. Yayi Prabu Punto. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah wonten ing Datraya Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Koko Prabu Koko Prabing Darawati kawula nok-nok-nok nuni nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngroko Indrawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Punta kadang kula ing Ngamarta Kresna kakangku aku ngaturke sembahku katuro Kresna kakangku sawetara rawuh ana ing Praja Ngamarta Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro kadangipun kakang Dimas Werkudara Kresna kakangku iya rada beda kalawan adat ing wis kelakon bedane kepiye pendak-pendak pun kakang sowan ana ing Praja Ngamarta tembunge Siadi ora kaya ing kendak rungokake titik lenggan sak mengko iki Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura jer kabeh mau minangka dadi lagak lagu-lagyaning Siadi apa to sababe dene Siadi ngaturake basa kowe kinarya tandha tata krama tata kramaning Siadi unggah ungguhing Siadi tu marap kadang werda yo jarakan Siadi kuwi ora iso basa ora iso ndodhok sarta ora ngerti tata krama dadi ciri gethek ing Werkudara nanging kok beda kelawan ing kendak ruwangake titik lunggan samengko iki beda sing endi Siadi ngaturake sembah kelawan pun kakang mongko lumayan jagat kureping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembah ing Werkudara aja to jamak lumrah ing titah semantah
nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Dimas Haryo Werkudara. Lah kok kadingaren temen si Adi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko sawise pun Kakang nampa sembahing si Adi gek-gek ana apa-apa ingkang bakal tumanduk kalawan pun Kakang mula sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kresna Kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo ora nampa sembahe Werkudara? Apa aku nandang luput, apa aku nandang salah tumraping Ratu Ndorowati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, mura kake tuduhno luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron menompo. Apa si Adi ora mirengake sabdaning pun Kakang, pengendikaning pun Kakang? Yen to si Adi kuwi longko ngaturake sembah kawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun Kakang kuwi jering titah lumrah. Mengko yen to pun Kakang wani nampa sembahing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa ning pangestuning pun Kakang tanpa nono. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, mergo kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahe Werkudara utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahe bocah nom. Tangeh pangestune wong tuwa Dayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara. Mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Lho, kok ngono dinemune adil? Adile nggon endi? Ora usah ndadak tak baleni. Kowe ora nampa sembahe Werkudara, pangestumu ya ora bakal tak tampa. Eh lah ta lah, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi rejekan ingkang ora prayoga, sembahing Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggaling pun Kakang tegese ora tulus pun Kakang nggone nampa sembahing si Adi. Merga pun Kakang isih wedi ento napa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang, ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa pangestune pun Kakang tanpa nono. Weneh no kono apan-apan tak jumpuke. Werkudara, ana paran. Kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono? Ya, mergo kowe ora lahir batin nampa sembahe Werkudara. Pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Mula jeneng wis adil. Yalah dalah. Jagat paisane ngubot ora wayah tur jagat. Sena Kresna Kakangku piye? Iki lho. Senenge pun Kakang ana kene iki nadyan si Adi iki agal gruwal-gruwal. Si Adi kuwi wong dosa, wong kau, wong mlaha apa anane. Nanging tenemune ngerawit kaya jarot ing asem penggaling si Adi tulus lahir lan batin. Dimas, sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang tanpa nono. Mengkari ngono dadak tekan dindi. Pangestumu tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna Kakangku. Werkudara iya. Prayogakno nggon mulenggah. Kaya wis ora kurang prayoga Dimas Arya Werkudara. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi ing Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas katahipun Kakang Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono kembar. Nggih kula pun dinggo jimat. Nggih, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasih kecakno anggen jeng andi kalau enggak. Iya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang Dwarawati. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Duh Koko Prabu, jimat semban kula. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Nayaka Indrawati bilih riklenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi ngrakit arata manik obra ing linangsing Jong Banunji. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hirmawar. Kinarya mijiki ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu, Koko Prabu Indrawati. Yayi kula wonten timbalan ing adawu. Nuwun sewu. Nadyan kathah-kathah pangandikanipun Nyai Prabu Darmaji, nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika
mboten jumbuh karena lampan ingkang kelampah. Liripun Paduka paring dawuh mekaten inggih. Mesinipun kula mboten badhe atur nawala miwah utusan Nayaka ing Durawati supados cecala bilih kalangan menika ingkang Raka badhe keparang sowan wonten Garing Amarta. Sabab sowanipun ing Raka ing Durawati titi kelenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi. Kula nuwun sewu. Sowanipun ing Raka ing Durawati menika ingkang sepisan tuwi dhateng kalwijenganipun kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Semunipun radi kaget rausing manahipun ing Raka ing Durawati. Krana menapa, Yayi? Sareng kula waspaosaken Paduka Yayi keparang lenggah wonten ing Praja ing Amarta madyaning Datulaya. Tumuli saking jawi kate arengo pasuryanipun Paduka Yayi Prabu ewadene. Sareng ing Raka ing Durawati keparang sowan wonten raos bombong salebeting penggalih. Menika katandha bilih penggalih Paduka nedeng wonten perkawis ing ginebeng milenging saking menika, Yayi. Sawanipun Raka ing Durawati tumuntun kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Yayi Prabu keparang lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengo pasuryan Paduka Yayi Prabu. Yayi tumuli kababarana ing Raka ing Durawati nedya ngangunaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tampa Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Amarta Yayi hanjra ingkang Puswito rum kasilreng samirana mri sekar gadung ko ngas gandanyo weh raras atas naning dia om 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 Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Koko Prabu, mugian dados ing kawuningan apan keporo saestu sawetawis wekdal ingkang rayi atur nawala wonten Mrajing Durawati ngwigatosipun angrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu saha mboyongi rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing estunipun namung badhe kula suwuni pepajar tumrap manahipun ingkang rayi ing Amarta. Yayi. Wonten sabdanipun kadang kula ing Amarta, Koko Prabu rawuh wonten ing Praja ing Amarta badhe kula suwuni pepajar. Kula nuwun pangapunten. Wonten perkawis menapa, Yayi? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kanalindran Paduka Yayi Prabu? Menapa wonten perkawis kula warga agengipun? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan Paduka Yayi Prabu ing Amarta? Koko Prabu, babar pisan mboten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmestinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah mboten wonten perkawis kula warga tumraping para Pandhawa, namung Koko Prabu mugi andados ing kawuningan sampun wonten sapta ari kelungguhan menika.
manah kula mboten jenak. Manahipun ingkang Rai Ngamarta mboten ketingal ayem tuwin tentrem. Krana kabebeda dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi, Koko Prabu. Nuwun sewu, Yai. Panjenengan menika nalindra. Mongko ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhak ing nalindra. Nanging sebab menapa ing atasipun paduka menika nalindra teka gampil kabebedung dhateng wujuding pasumpenan menawi ngantos sak mangke dlarung-dlarung anggen paduka menggali babakan pasumpenan menapa mboten nami tumpangsuh anggen paduka badhe ngasta bawat perintah negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika kula nyuwun pepajar supados sak mangke kula pono babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumpenan Koko Prabu ugi andadosna ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Badranaya wonten anggenipun alampah jejagongan menika kala wau wonten sak nginggiling baita mboten kanthi kanyono-nyono toyaning bengawan satemah bena akarya jomplang punang palwa Koko Prabu Kakang Semar Kendang Kapracondang sareng kalian ingkang rayi Ngamarta namung kemawon wonten kaleaning jagat gayaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya wondene Kakang Semar Musna tanpa lare guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta tumunten boten dangu anggen kula pungun-pungun wonten saklebeting pasumpenan Koko Prabu sanget elok katingal wonten pewayanganipun Kiai Semar Badranaya ingkang mangku Sanghiwang Candra katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar Koko Prabu lelampahan mekaten menika kala wau sateman dadosaken bingung raos sing manahipun ing rayi Ngamarta menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa to werdinipun menika kala wau Koko Prabu jagat wasisaning Ubatara Wayatur jagat Yayi ing ngroko ing Durawati menika kula nuwun sewu kula ugi mboten pono babakan pasumpenan nanging nitik dhateng pasumpenan ingkang panjenengan lampahi kula nuwun sewu impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontenanipun Kiai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapetipun kalian Kakang Nayantaka kula kang sangga kuwi kresna kakangku ora usah dadak walangati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta kang ora sambung rapete karo Semar Badranaya yen pancen becik syukur nang yen tolo kedadiane impen mau mula kaki kresna kakangku paringa dawuh Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yana negara Ngamarta ing ana sambung rapete lawan Semar Badranaya yo Werkudara nang yen miturut pengendikane Kyai Darma Aji nalika Kakang Semar Kendang Kapracondang kontal kaprapal kena banyu bena ana ing jroning bengawan tumuli ilang dikedhepake satemah ora suwe tumuli ana kewayangan ing Kyai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa namun Kyai Semar mangku Sanghiwang Candra Dimas negara Ngamarta bakal ana lakon mbuh ala mbuh becik nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahanane Kyai Semar Badranaya mula perkara iki kudu sing mrayitna ngati-ati sing mrayitna ngati-ati tegese piye yen pancen lakon iki mengko tibane ala Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawigaing diri nanging yen lelakon iki mengko tibane becik mbok menawa wis pinesti kuwi dadi kinodrat dadi kanugrahaning para Pandhawa Dimas wah Kresna kakangku yo mila ingkang saking menika Yayi aturipun ingkang raka dhateng ing rayeng Jodhimati mbok menawi Yayi sampun midhanget piyambak tumunten sak mangke badhe paring dawuh menapa malih ing ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna ingkang saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget jengandika Koko Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Ndarawati anengga babaring sasmita ingkang sampun kula tampi Koko Prabu sedhem jroning pasewakan Wadyogung tanpa sabawa ah.
kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangon ngi lerwu sing duka cipta Perbuti mandono raras ing ong ong sidemat yang pasti akan agung nalika semanten sama midang atakan mandanipun noto Indrawati itu nalindur ingkang wicaksana wasis dinambing ngerayu nalindra ing amarta Prabu Darma Kusuma saknalika legek jroning pasewakan didhem datanane ingkang samya nyabawa nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan lumampah kaperbawan pangandikaning Nata Agung ing Darawati pantuhu panitising Sang Hyang Bathara Wisnu nadyan uti ing amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tresi golek kencana mas swara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare maganten wardu jarwang cokna durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuriya seban bonamu apa to kang dadi darunane ora nomatan rukuk rangke gajah medhun saka wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel nenggi putra kinasih Kelurah Semar Badranaya putra Wuragiling Kelurah Semar Badranaya Kelurah Bagong ing wantun nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan akarya cingak kang samya mulat mangurung bareng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan
Sinongwati jagat kinari among Mbak Lumembak Ombak ing samudra tambra kanggeng hawito dedenceng dencengan om kadanging pun kakang Dimas Werkudara mbarep kakang ku apa ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cah degleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kake timbal ana mbarep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbalana. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu kelawan Bagong mongso borongo. Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linempatna ing tulak manuk menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumung keming pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Mangan deram mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestu kula manana Bagong. Kula pundhe engko jimat mari pendayana nang kasantos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkara kula niku nek krungu pengendikane Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh alus lembah manah anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngapa Bagong? Sik, mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem marem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho kanthi harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambi kala. Bekti kula kunjo nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki, mung risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Nggih, kandhani. Prayogakno nggon mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Bagong Padharja sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponokan Bagong Padharja sak praptamu. Ponokan Bagong Padharja sak praptamu.
Ndara kembar wilujeng. Bekti kula kunjung nggih, Ndara. Iya ya, Bagong. Pangestu ku tampanana. Iya, Bagong, pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong. Nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Apuren to ambok bilih wonten lepat kula nggen kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Ya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang dulu kanu he. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kura Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok. Ajeng mbangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha, niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluk isir kiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye mbangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki ujo wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku bangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta iki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawekir lojinawi gemah ripakarta tata turaharja. Panjang perdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata. Cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun iki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae. Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah,
ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping Damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng arep pendopo nika waone sing sebo meng kula kare gareng kare Petro bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu matsinamatan daya dinayan, ngono. Nggunake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngonten nika, nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh, iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ah intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedhakake ne sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbah.